Mas, kataku wedhus Mas. 500 loro lho. Wedhus sapa ya welek ngono. Urung ngono. Oleh didelok ngene iki wedhus ngene. Tok ono. Rek lho. Lemu ya aku. Lho. Bakule pira bakule? Ayo di mana? Lho. Bakule Urung ngene lho. Dewe. Ya pira iki? Wis 500 loro getan baruan. 700 loro. Yo jane aku lek rugi. Kawuru ngene lho. Ya aku. Iya ta? Mobil ta. Dodol apa sih mbak Reti kuhe? Dodol apa sih kemerusuk? Kemerusuk ya Allah. Dodol wedus kenapa dodol wedus? Yo getan baruan bae 1500 loro. Ya ya 700 yo. 100 loro. Ya iya. 700 jane. Biji meneng anak lurah. Kak, maksudnya 700 Lah kok loro. nang lho oleh wedus kon ndi? Di setanggaku tak gawa tak dolno. Jangan-jangan kok nyolong ora. Ya kok lah, kok. Makane 500 ya loro. Aku tak omongno, tak kon ngirim wonge kalau gak percaya. Ya Allah, saknone wedus iki rek, mbok apano? Aduh, ketok Iki baruan. ono lagune iki. Hewan pun tak sudi kasihnya dicuri. Apalagi dia yang punya mata hati rep. Hewan pun tak sudi kasih